Wah, lah mau teko malahan. Wah. Masalah piye iki? Amit to, Den. Masalah. Aku tuh melarikan diri iki. Hah? Weh. Wow. Kamu yang baik dari isin lah, wajar sempret aja kok. Wah belik kau. Wah ya pedaku keri. Untuk pedaku tak hilang. Help me. Pan, dina aku. Sik, nyapa? Duber model aku. Nyapa sudah bermedin? Tulung aku dina aku. Dina. Tolong nyapa lo, Mas? Lah oleh iwak no. Iwak apa? Ning dilek memancing. Sik to meneng aku dina dhisik tak critani. Nyapa to? Nyapa? Tolong, Pan. Tolong jaga aku seperti kamu menjaga dia. Apa lo iki? Pasan bojomu ya. Hei. Gila nih. Aku dhewe to sik nang ndi ngono, dhewe teh. Dene nyapa? Enek model. Wis nyapa piye to? Kok nyapa ro model? Aku mancing ning kolam model kok, Mang. Bebe, piye to ceritane piye? Ceritane piye bae. Iki kene ben gak kono ketutupan. Aku mangi mancing ning kali kono lho. Oh piye to? Lah piye? Sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku. Adorei, ó. Que beleza, ficou, ó, uma bosta.